Oke. Ayo kabeh. Ayo panitia yang masih ada di situ kasihan ini Mbak Elo cuma bertiga ini. Iya, langsung Buang Dut. iki acaramu loh. Ayo sini sini. Ayo toh. Ayo sayangku semua ke sini ayo. Ayo bentuk partisipasinya. Semangat dong. Ayo. Ayo. Ayo semua semua. Ya, oke oke. Ya. Joget, Joget. joget.
kasih deh. Tukang syuting nyuting kok ngisor terus munggah niki nyapa ya, Mas? Tak delok kok kono lho aku roh lho. Yo kan wis sensasi to, Mbak. Mbak. Kok kene iki ruwe ning ngono ki nyapa? Soale apa? Soale bokongmu enek intir-intire. Enak ibir-ibire gitu. Iya, iki modus. Terima kasih. Terima kasih.